Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan Mbak Eka di channel YouTube Harga Mas Goblong. Halo pemirsa, selamat sampai beraktivitas. Aku gak muni waya-wayan soalnya kadang kontenku sore tak upload esok, jadi yo gak muni siang sore pagi malam. Aku iki lho pemirsa, winginan iki kan gak sengaja pas dolan Mbak Isma iki Ferry nggowo brosur promo. Aku ki penasaran. Biasanya kan ayam geprek kamiku blaus. Biasanya ayam geprek ki rata-rata kan 15.000, 13.000 tergantung jenenge bagian ayame. Lah iki pas mumpung promo tidak selamane ada terus. Iki memang anyaran bisa geprek. Tuh 6.900 ya 7.000 lah, 7.000-an lah. Ketak coba nih pemirsa. Golawuh. Tak coba nih tak mari anakku kesini ayam iki doyan tapi gak sepiro lahap sih sebenarnya anakku iki pemirsa. Seneng daging iki nek digawe dalam bentuk iki lho bakso. Ya gelem doyan tapi ya tak dicadi warna sayur nek anakku iki tak cobone lah. Ya engko anakku ya tetep tak dulang nek mesti gak enteke anakku iki pemirsa. Wis tak lanjut lagi pemirsa yuk. Coba aku ya ambek Isma dibales paling wong lagi ngonten. Yuk gas kan tak beli dulu aku. Pemirsa aku sudah sampai geprekan panas guys, panas sekali merah mendung panas. Geprekin aja iki tapi promonya sampai tanggal piro aku lali yuk. Yuk pemirsa yang jenenge promo rego sakmono ki niki wis kanggoku ya wis akeh lho. Untuk sakmene ambek sakmene iki wareg. Dek mangan rodokno gangguan majikomku pemirsa. Bingung nggih tak sik apa aku bingung iki sik. Soale tak nganggan ki mang blonjo pemirsa aku. Iki penampakane. Pemirsa. Mati. Dek sini. Medulang mam gak? Nah, mam. Bermangan mari guys, angel mbok. Tak dulang sik pemirsa. Nek durang anakku kadang kula gelem kadang ora. Mangan dhewe iki yo sak jam ra bar-bar. Angon, Mbah. Ya anak sendiri. Mbah di oke wedhus e tanggoku pemirsa. Mbah di angon. Wong tak kei sawuku. Aku pengen sawo jeruk wis blenger. Alah nggone iki lho Mbah nek blangkemen nek udan-udan iki lho Mbah. Oh alah tukuku nggih nang pasar kene Mbah ado-ado. Kok aku pengen, aku nek senengku sing sayur coklat ombane sing putih gak sepira seneng. Ki mbok wong ndi Mbah sing dodol nang pasar kuwi? Tak ingat guys, tak sawo guys. Wis biasa mampir rene pemirsa sakno. Bojone wis ninggal gak duwe anak guys. Oke ya, niki hasil mata pencarian ini wangen niki didol nggo kebutuhan sehari-hari. Wis tuwek. Sana nono guys. Mendung kok pemirsa. Mendung. Pak pemirsa. Ndulang anakku entek kandhane kok anakku nek mangane masalah bareng nek mangan. Durasine wis dinyosongi ra barbar. Pemirsa nek kanggo aku yo sakmene iki yo wis akeh panganan lho pemirsa. Iki sik promo sampai tanggal piro ya mau tak delok aku takok Mbak Isma sampai tanggal 29. Tuh. Nek urip nang kene iki nek 7.000 sakmene iki wis akeh. Iki promo nek gak promo iki yo 14k 11k lah kuwi. Kita tak anu nih pemirsa lho. Kita ya
Mari tripodku degleng ini ndak namanya tuku ngomong ngetok yo Mbak Eka. Kebutuhan akeh guys yo. Ora ban aja cetak nang konten, di luar konten masih banyak kehidupan sing lebih panjang toh. Nah, ini untuk biasa. Sambel wae lho guys. Numpang promo, mbok-mbok golek sing promo-promo tong kok titip. Alah aku sentuk berkat Mbak. Ya wis, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana bin ada makasih guys. Wah, gede lho misalnya. Aku gandos lho ya, soalnya aku pengen konten, pengen tuku, penasaran, opening. Wah, aku tuku yo sak ngene tok indak ya terus tak durasi suwi terus apa nggo apa. Tuku mak sak porsi. Yo tak promosi nang bakule muga yo ndang laris. Kowe mbek ngawasi anak guys dolanan jono ya betul mbek bagi. Tak kei sawu pemirsa sakno ben iku sangu nek angon wedhus. Sakno pemirsa. Urip dhewean sing dikumpuli ninggal, bojone yo ninggal gak duwe anak. Nek aku yo tak kei sakno. Kuat kena enek mbah disak kenduk. Jadi kesehariannya ya ada wedhus. Duit tinggal kebutuhan sehari-hari nek entar wedhusnya didol neh wis ngono ki wong tuwa misale. Hitungan sak meneh ku yo banget akeh bisa. Sak meneh yo ta. Pakai jumbo aku nang arah kuat wetengku. Mau tekan mah kudanan aku apa? Mah aku gak aku gagal soalnya apa? Mana aku aku nek anakku tak cuwili sithik-sithik pemirsa. Mulane iki mau ngisi utang ini yo karena apa? Ndek bar mangan tak jangakno sop. Ambo. Gula mendung-mendung ya pemirsa yo. Masak ini gue seneng bukanya jam 6 pagi sampai jam 9 malam pemirsa. Semoga ya udah laris manis kan ana paketan barang apa bisa paketan 14.000 11.000 kakek jumbo ya no. Kucingku mampu. Kenapa aku tuku siji? Karena memang sini anakku tak sayurno. Aku cuma penasaran nah promone nganti sok apaan. Penasaran rasane ngenteni Mas Anto mulai kesuwen. Memang ganteng, mari aku serius mangan, cuma kan jenenge konten tuku kan yo di-review produk. Aku sedikit dikandani tonggoku Jepon kono ki ana apa? Ana seafood, mari Mas Anto ki doyan seafood iki pemirsa. Sing dodot tonggoku sing tonggoku kerja nang kono nang daerah Blora kono. Wong marai bojoku gak doyan seafood cah yo. Nek nang kene aku mari urung apal pemirsa, cara mono apal ngono tak telusuri.
Ya isek ngapalno. Jebul ki dawa lho misal. Nek jebol kan aku seket bayi urip nang Jepon dadi hafal Jepon loro sekolahku yo nang Jepon. Wis ngono ku. Wis misal tak tutup dulu ya. Bontot apa, Mbah? Apa? Oh. Arep sampean olah. Model kok jamur lot ngono, Mbah? Lho nek golek ning pundi, Mbah? Oh, kok nggih kok jamur lot ngono iku, Mbah? Oh, arep sampean oseng. Ya, tak kira ki sampean beto sego. Mbah. Mbon ngecupno ngono kak sampean karek masak. Mbah, grimes ya, Mbah? Grimes. Anu wonge golek jamur lot, jamur apa sing tumbuh liar ngono apa misal nek bahasa Indonesia jamur apa gak paham aku. Nek jamur damen dhewe ne mbiyane aku jamane aku ngarit kuwi ambek bapakku turut-turut mulane aku diuseng ibuku ngono enak era karuan. Kan bapakku kan apa wis pernah tak ceritani kan duwe sapi mbiyen. Saiki bapakku wis tuwa terus kadang kala yo kerja dadi wis kualan oleh nek ngaret saiki wis leren guys wis tuwa. Ngiwangi ibu dodol. Guys, pemirsa ya tak tutup dulu kontennya ya iki mang. Mencoba ayam geprek viral lagi promo yang daerah kono. Kene pemirsa ya. Asine iki saurunge pas promo ki aku wis ero soalnya ya kuwi pas sabdan merah iki Feri nggo brosur. Kurang mulai Fer ono sing ibuke ngono. Jejare Mbak Eka ngono. Mbak apes. Tapi Mbak Isma disian sakit. Mbak Isma mbek Tante Deni terus sakit. Aku yo penasaran ya mbek gulawo. Mana aku tak dulang sithik yo semua bermangan, aku yo bermangan. Ceritane. Kuwi kan yo penasaran, ujung penasaran itu misal. Dan misalnya tak tutup dulu soalnya azan ya aku tak ndang salat. Terus nyapu, makan di pitik, makan di kucing. Wis penggaweanku wis ngono ku, guys. Aku ki asline iki mang ape salin kok iso ngonten klambi eli. Semua salin misalnya aku nek metu kan jak sweateran terus jilbaban wis. Misalnya tak tutup dulu ya. Terima kasih. Ya kesederhanaanku yang ngene iki pemirsa. Golek lawuh sore-sore nek lawuh entek blenger tempe, blenger endok, tuku kentaki. Nek tonggo kene sih ono sih pemirsa cuma wonge prei, mungkin ono acara no. Nek usus ku kiloan, nek ayam ki ono 10.000 yo ono, 5.000 yo ono. Lagi nek kanggo aku geprek iki mang yo murah sekali. Nek kanggo aku lho yo nasine iku yo wareg, gorengan, kok bapak ayame. Ya wis muga-muga yo laris manis terus ya. Terima kasih terus semangat ojo lali lek Mas sampai keluarga Mas Goplem. Ojo lepas Mbak Kufur ya tetap semangat ya memang yo tanah karena tukuku siji kok yo kontenku tak suwek-suwekno iku yo sungkan karo bakule guys aku. Yo. Tuku siji kecuali tuku akeh tak ijen masih tak konten suwi lah yo. Iya mbek muga-muga yo laris manis ya. Tetap semangat ojo lali. Ditutul-tutul. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.